Ayo, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Katur Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih nggih. Bu Asih. Ora ora nggo catetane aku mau ndak. Masyaallah. Ora ono. Ayo, Catetan iki terus maca ya piye tenan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, jan. Maksude. Ya. Aku lo ngerti. ayo. Ya, Lintang Ya, Asmara Cek. bersama Asta Brata. Nggih, Mbak Ingar duduk dulu. Hanje, Kok tak matur. golekne sandang pangan lho, Mas Nanang. Oh nggih, tenang Mas Akbar Kowe nggih. ngono iki masa ya cek mentolon njaluk aku. Ora, sampean malah tak pageri tak umi-umi ben akeh tanggapane kok. Amin. Tak pageri pokoke memolo aja sampe ganggu. Amin. Iki ora mentolong. Ya lah nggih. Sini. Oh alah iya. Aja disawang pira. Tangane lho, tangane wasna. Peteng lho. Dalak peteng Mas. ya. Nggih matur suwun Mas Akbar. Nggih. Aku tak gajuli tak nyimpingi sampean Mas Akbar. Weh, gayamu nyimpingi kok. Nggih, ngapunten lho Pak Degareng kula lek guyon nggih ngeten iki mbok pilih wonten klodak kladukipun anggen kawula guyon kalih panjenengan kawula nyuwun pangapunten. Iya nggih. Lah nggih ngapunten. Nggih. Daleme sampeyan ki jauh to Mas. Nggih celak mriki lampu merah watu dandang etuan mentok enten lampu merah melih belok kanan. Naik apa tadi ke sini? Sepeda motor. Sing nyetir Kula. Lho, kemelinti ta. Kemelinti ngono kuwi. Kosek to Pak Degareng, Tapi ya saderenge ngapunten. Nek kula sing nyetir mengke otomatis niku A1 mboten gawe-gawe mboten ditambahi mboten dikurangi. Jurusane langsung akhirat. Niku asli niku. Masal. Mas Nanang, Nggih, wis tau ngerokok Dunhill urung? kula to? Hmm. Nggih, kadang kala. Nah, wis tau berarti. Empun. Nah, nek wis ya ora usah. Walah, Terima ya. kasih Mas Nanang. Nggih, sembah nuwun. Mas Akbar. Iki apa iki? se alon-alon nang jero. Lho, iki permintaane ning ndi kok nggur 100 tok iki? Nggur nyampe ngono tok. Nggih, menika namung dana sosial. Renek tulisane. Lah renek tulisane kok ya. Lha nggih. Yo, Matur sembah nuwun. Sinten iki? Mbak Niken no. Mbak Niken. Ayo Nduk, Cahayu Niken. Oh, siap. Jumeneng. Wadah. Berdia. Ya. Ya, paring lelipur, Dik. Nggih. Merdeka wae tak bebaske. Isuk-isukane nyantai. Iya. Apa iki? Jalukane apa no? Permintaane apa? Jam balas juga boleh. Nggih. Gitu. Ya. Kalih jenengan. Lho karo kowe no. Ya. Kalih jenengan monggo. Nek kalih jenengan. Nanang nyapa to kok malah gak milih aku ya. Nah, rasain lah. Ah. Lanang pendatang rezeki lho yang meneng-meneng. Mak brul-brul Pak Mau arep tak kei THR malah rasa. Lah, syukur Beh, kamu aku pengen- lebih memilih Mbak Enggar ya kamu. Aku pengen karo Mbak dengan Jambu Alas. Nggih monggo. Nggih, Siap, Asabar, kondusif. mohon izin. Wah, ngon bebas mawon. Yo, nggih. Bebas wisan. Nggih. Monggo, Antun tak dentun tak yuk. Pak. Malih, Nggih. tanduk malih. Lah piye to? Nggih. Tanduk to. Nggih, Pun. Ya. Aman Mas Akbar. Tenang mawon. Wah, tenang kowe. Yes. Ya Weh. terakhir ora apa-apa ya terakhir. Sewengi digawe meriah Mas Akbar. Nggih. Oke. Ya. Nggih. Terus. Monggo. Ya. Oke, apa gak? Ya. Nggih. Ya. Ya. Apa ki? Ya. Orang nyata sampean sabar ngenteni Mengejakane tresnamu lurus lan suci Ing pasuwun sing gedhe pangapunane Agung Krisna Sebujuan selawase Agung Krisna
Nggih. Monggo Mas Bagong. Nggih, keripik gedang keripik telo ya Mas Gareng. Sami-sami. Gedang waton rata. Ayo pelak. Yo. Nutuke lakon Semar mbangun kaya ngapa babaring lelakon. Let's
Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok le. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Nggih. Kicuk. Gareng. Oke, ya Gareng gareng. tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Nah, gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, iki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, Apa? suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Rajakan, yo anget-anget. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke.
wadon selonjonan wadon upir-upiran Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Gimana siji 10 yang ngatasi yo Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Hoi hoi. Hoi hoi. sing gundul lampan Rumangsamu sing endi sing gundul? Anu wae, yo lagu. ya Ora wani muni. Edan iki kan. kok tuweles to Mas Apane? sampean ngompol ya Mboten keringetan wong nyambut jareku gawe. teles Jareke sapa? jareku Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. apa Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. sampean terus Seraginan yo go penutup balekne ning pelok ora. apa ya Apa? Eh, Gelo manut ninggal wis. katresnan. ya wis manut wis Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. nggak mau Duh, apa? gelo wis gelo Oke, gelo. bisa wis bisa Kok yo ngolang ale to kok enek sing endi. bisa Saja. surupe Ah, soryo Maya sore tapi nadane dindekne ya Mas iya heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Ya, Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk pemirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana sebenarnya? Maria
Apa iki kok ngene-ngene. Joget versi mopok galeng. Apa galeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Gareng. Wis. Wis ndang maem-maem sik, leren-leren sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo, monggo mesake sing penikmat lakon. Ha. Mak, piye? Cawe sesaji nderek ingkang sinuwun. Heeh, Pelok, Mbah. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah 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 moho aku Allah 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 kang moho aku Allah